Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken nami kula Gunairudunisa saking kelas doso songo nomor absen 4. Kula ajeng nyeritakaken asal usul desa kula. Asal usul dusun Lukas. Rikala rumiyin wonten mbah moyang ingkang wonten desa kawula ingkang naminipun Mbah Lukas. Wekdal niku Mbah Lukas nembe angan mesa wonten pinggir lepen. Wekdal menika lepenipun banjiraken. Mesanipun klinter wonten lepen. Sinambi madosi mesa ingkang klinter, Mbah Lukas manggihi mesa menika wonten panggenan tetanduran pring apus. Ajeng dipun mesa menika lajeng dipun slametaken. Dadi sejarah menika Mbah Lukas tiyang angan mesa. Dados niku sekedhik cerita asal usul dusun Lukas saking naminipun Mbah Lukas ingkang bibit kawatipun warga Lukas mriki. Cekap semanten cerita asal usul desa Lukas ingkang kula tampi